Ya temennya nyaman kahanan kaya ngene ayu gak resik gak kaya. Kalau lihat aku gimana? Gak kaya bocah rum di dosa kaya ngono. Ya Allah. Ya pancene ya. Cantik iki kanan ngene iki piye guys warane? Ya wong bodho tok sing nyaman kahanan kok ngene kok ora kesengsemi wong bocah bodho. Kowe kesengsem ora? Kesengsem nganggo banget. Kesengsem. Kesengsem. Ya ora terus bocah iku. Kok ora masak. Nek kesengsem terus dadi mali lanang po? Ya, aduh. Dadi lanang. Iya. Tenane. Tenan. Kok sanggulan? Lho iki nang panggung. Oh, dadi mengko ya. Tenan lho. Tenan lho jam-jam 3 kae lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih kembali dengan saya Arifuddin. Salam seni dan budaya. Pada kesempatan kali ini saya berada di halaman SD Negeri Klaci 1 Margoluweh Seyegan Sleman. Nah, di sini akan diadakan pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Seno Nugroho. Pada video ini berisikan nimbuan Ki Seno Nugroho lucu terbaru 2019 dengan bintang tamu yaitu Apri dan Mimin dan berkolaborasi dengan sinden milenial Elisa. Nah, bagi kalian yang belum subscribe channel ini silahkan subscribe dulu dan tekan tombol loncengnya agar kalian orang yang pertama kali mendapatkan notifikasi dari video-video saya selanjutnya. Dan jangan lupa subscribe channel Dalang Seno dan channel PBKS Live yang selalu menyiarkan secara langsung live streaming pagelaran wayang kulit Ki Seno Nugroho. Dari saya ucapkan selamat menonton, salam seni dan budaya. Niki Mas Bagong. Mas Bagong nonton kali Ndoro nonton Seno. Lah sik, kok yang Ndoro nonton Seno iki kok delik bar yo ngerti wong ayu ya. Wis sah digagasin Ndoro nonton Seno nduk sing penting bakune ndongake warga. Warga Klaci. Klaci. Haha, Klaci. Nggih. Menika wonten kathah nawala Mbak Apri. Yo. Yo lagu Gubuk Asmara Podang Kuning. Salam Pak Lurah Margoluweh, salam sedoyo warga Klaci. Oh iya, persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan grosir Fajar Group, Bapak Haji Saidi dan Ibu Hajah Tinem. Ngono. Menuwun Pak Saidi. Wonten malih? Wonten malih. Sugeng dalu kula saking jasa tour travel Natural Trip Jogja. Klaci 1 Margoluweh Seyegan Sleman nyuwun lagu Kembang Rawe. Lah iki sing disuwuni ora mangkat sapa? Sing disuwun nyekar Mbak Lian ora ana iki. Yo. Lagi masuk. Monggo dipun aturaken. Di mau ana nek. Sing dina sak tampun sak titahe rasah dipeksa. Nembe sakit to? Mboten jane niku ming kekeselen ngitung duit sumbangan. Wong nek sumbangan pripun? Iki parti gawe to ngene Apri. Oh, parti gawe niku malah badi vario barang mung digawe kok bati aku yang mungkin jane tamune iki tok suguh apa to Pri? Ora tak anggo yo ora nulak Pak Seno ngono lho. Kelingan ra Pak Seno kan digawe kaya ngono. Kok regenge kaya ngono ya mesot ana sing nyela lho. Nek aku yo ora nyela yo mung ngelingke sesuk meneh nek kau kan kerso mantu aja dibaleni lelakon sing wis kawuri aku ngono kuwi. Lelakon piye maksude? Kae berarti mobil e wayang anu digawe kae Pak Sina. Mobil nabrak cengelmu kuwi. Lah mboten ta Pak? Mau ora tati ngapusi kowe. Wis ana aku golek bola lho iki tenane. Mbok nek barang ora faktae ora ngono kuwi isen ta aku ndarani anu Pak Sina. Pak Sina wingi wayangan kok malah bati mobil mawur. Oh, mbak cucu apa sing ngomong ora? Niko yo tambani mobil. Lah apa? Lemah. Malah. Haturaken Gubuk Asmara kemawon nggih. Leres monggo dipun aturaken. Iya. Nyingkar ingkur.
April nembang di rumah sana. Iya. Mas Dadang. Wiwitane. Kita apa lo? Iya, antar sih ngomong. Antar sih ngomong penggemar baci. Bukan penggemar, penikmat. Omong angin lo beri. Kong lu tuh tuh kong kok kebal kebun. Wiwitane. Ningkar ngukur aku ra nyeneni kuwi ya pri ora nyeneni dongoke lha nyapa mulo manajemen waktu ki perlu wayang-wayangan dari Pak Sino ya wayangan nek mulih wayangan ya wis istirahat nah mulih wayangan dari Pak Sino jam 2 aja tok bacutke tetek 2 jam ya wis to bakmu rusak ya golek tambahan kok kurang muka, tak bersyukur lingsem yang ke muten ngomongi ya wis tak tonton yang streaming ya wis semengi lanci nanti ada banji kok turun yang kursi penonton kerukup lindang. Lah gini ku Pak, di waktu setengah jam gue istirahat, manajemen nah, waktu ngoten. Kudu iso ngono, ngaso niku kudu ra ketak sedilo mesti kudu. Lah kudu, burung nek bojone mbringkal barang rak malah dadi rasi to istirahat. Bojo kowe ndek bojo ta? Rasa dimungkin ning kene nduk wong agek nikah sego pindang kok ndak. Bojo nikah sego pindang iki apa? Nikah desa ngoten lho disekseke RT RW ngoten niku. Oh. Ning durung duwe kekancingan dadi kartu nikah dereng duwe surat nikah dadi rum di kekuatan hukum kanggo putrane. Ning bojomu ki ya wong. Ya wong. Kowe nek ngomong ngono kuwi nyawang rono. Iya. Lah ngono kuwi wujude apa nek ngono kuwi? Lho, sing mbok tuju ki Pak Eno ta golek eleh-eleh. Klambine sing padha karo ngono aku ya. Enek slenete abang. Pak Sino iku rasane saya sepuh malah saya ngenomi ya. Bisa nek gak aku rung derek karo mangsa kok cayane iki acrum. Dari aku melu ya aku melu seneng ngono iki berarti aku bisa menginfluence orang untuk semangat. Semangat. Tapi mau ndak enom ngono. Mau ndak enom, mau ndak bergas. Bisa wis ora kok bareng kumpul aku kok bergas ta. Giras to. Zaman nung anik blorong kuwi urung gelem giras. Bareng ngono aku giras. Ayo bacet kene. Lelampahan kangkang puri alam penontonnya ono sing wis munggah panggung lho nak Mas Bagong. Mas Bagong iki nyaru wuwu sae lho lho iya orang nyatek-nyatek. Tresna tulus natyanengku bekas marah. Mangga, ya. Yang lewat aku kelihatan. Thank you.
pake sasar susur. Mboten apa-apa santai mawon. Santai nggih? Nggih. Mboten ditukani to? Mboten. Nah. Lho kok simpen jane ra duka kok kaya ngono ki piye to? Ngopo ego kok bunga-bunga? Sing nyanyi bandine tuwa. Kalau aku nyontang ngapunten to penyanyi kok wis ngapura kok ya saya diwaoni lho. Wis. Baik. Ya lah aku menungsa kambunan salah lali luput. Niki senes kula niku. Penonton ini kan ten Mas Bagong lho. Niku nak nyuwara sak penake. Oh. Mas Bagong iki kowe kok iru tawon ya Le. Lah iya. Pait. Nek Mas Bagong ra apa-apa ndarakku Mbak Limbuk sing ngono kuwi ra. Lah nek kan beda. Beda dirungokke mulo iki. Iki niki ndaran ta sinan iki. Apri ya niki. Wah iya. Jan umpama wedok tenan tak pek. Nyapa kowe iki? Gelem kok kowe, Gong? Bedane apa mimin karo April genah? Walah sing tuwa nyaut menan. alah ya ora tak ngomong ning kene kon ngomong kok ra itu. Tak ado layu gege gae ya, Pri. Ya no, men dialem Mas Bagong. Susulan Mbak Apri. Nggih. Menika ingkang tamu ingkang rawuh dipun minangkan tuntun Pak Kurmatan Pak Camat. Pak Camat, Pak Camat. Pak dan Ramil. Kapolsek saking Dinas Kebudayaan Sleman. Ada. Kasih Pidum Kajati DIY. Lho iya, karo Bapak Haji Harto Kiswoyo. Iki sing calon Bupati Sleman. Wah nggih, matur sembah nuwun Dr. Bapak Sunaryo nggih. Pak Harto Kiswoyo yang besok arep mencoba mencalonkan diri. Yo, yo muka-muka yo kasembatan yo mak. Amin. Negeri kelumbayangan yo. Mangga. Ana Pak Kasih Pidum lho. Bapak Kepala Seksi Pidana Umum. Gelem di pidana. Ya ora ora salah kok dipidana. Nek nah, iki mlebune tipiring. Tipiring ya apa? Tindak pidana ringan. Kok ringan? Waria tetek, pengemis, ngene kan maksudnya tindak pidana ringan. Ora dihukum berat. Ora sampean kok nganti apal men yo. Ya apa tau kening telung dina bareng kok kula.
maksudnya ini kan orang-orang ditahan ini dikai pengarahan dibina mulai melebur ini dibina sosial pidana ringan penyanyi pengen ngerasa ke pribun telung di nama gelungannya tadi emak iya ayo mangga Gumbung asmara. Ya, ampun di mana traden. Sakamat-kamatipun di Mbak Limbung. Nggih. Carakane. Sujono iki menang rupaku ayu, rupaku elek ngono awake teng greges suarane ra masuk kuwi ndah wong ledo moyoki ya, Pri. Leres. Sujune apa? Sujono rupane ayu aku. Ayu iki sing nyawang sapa? Ya sawang saka sedotan es ya. Iya. Sangat ten lho. Kejaba saka saking menika Mbak Mimin Mbak Apri saking menika. Menika gelar budaya menika ugi menapa pisung-sungangipun menipun Bapak Lurah Sunaryo. Iya. Sing wis kepareng purna tugas ngono. Nanging penyanyipun ugi tetep sumadiya benjang menawi badhe dipun daulat dening masyarakat supados ngasta kepala desa malih. Ngono ya. Sing Bapak, tur iki kabeh mau disembadani Pak Lurah dhewe tanpa memungut biaya speser pun leres masyarakat luar biasa Bapak tepuk tangan kan kembali wis cetha kaya ngene kok ya nek ngantek sesuk ora ngantek dipilih kok ya alah kaya ngene kok ora sesuk ngantek ora wayangan meneh oh titenono kok Pak Lurah kok mbok incim ora incim lho jenenge nek niat baik kira ya disegerakan ya ora apa-apa to apa dipenen saiki lah napa pro DP sakniki pun Pak. Maksudnya kok malah kucing DP ini ya? Lah main orang pindah gamelan. Main orang pindah gamelan. Ya, matur sembahan pun. Cik. Menika kalau mau bubuk asmoro. Sampo. Ya, udang kuning ya, no. Sampo. Ya, ya diatur lagi saja. Udang kuningnya. Udang kuningnya Mbak. Sinta. Elisa. Ya. Ayo, Cik Elisa. Sobu cek karo Mbak. Mimin Mbak Apri. Mangga, Do Elisa. Nah, ini asli ayu nek ya Allah. Polahmu ki lho, Sah. Kamu kenapa? Alhamdulillah saya kamu sakit. Saya enggak sakit, masih bisa difungsikan sebagaimana mestinya, Mbak. Beneran? Beneran. Kamu sakit, kamu kuncet lho. Kok kamu tahu sakit? Deh. Coba pegang. Coba. Tuh kan dingin. Dingin. Kamu sakit. Ini panas, kencengnya panas. Orang selorotnya Apri apa Mimin toh? Yang sakit itu tak Amin ini sok mulak malik ya. Pripun toh? Cedak wong wedok kok njur armari. Lanange ketok. Ya. Ya temene nyamang kahanan kaya ngene ayu gak resik gak kaya. Kalau lihat aku gimana? Gak kaya bocah rum di dosa kaya ngono. Ya. Cantik. Nek ira kahanan ngene iki piye kan suarane? Ya wong bodoh tok sing nyamang kahanan kok ngene kok ora kesengsemi wong bocah bodoh. Kowe kesengsem ora? Kesengsem nganggo banget. Kesengsem. Kesengsem. Ya ora terus bocah iku kok ora masak. Nek kesengsem terus dadi mali lanang po? Ya, aduh. Dadi lanang. Iya. Tenane. Tenan. Kok sanggulan? Lho iki kan yang panggung. Oh, dadi mengko ya. Tenan lho. Tenan lho jam-jam telu kae lho. Ya jam telu lho. Neng aja saiki dong, Mbak. Piye kenapa? Aku rum jamu ya, Mbak. Jalo pasena lho dua kene. Aku duwe ya. Alah ta paling mengko gur dililang liling tok. Kok dililang liling. Terus ya iki gunane nggo apa? Cek. Niki ngaturake napa pedang kuning? Pedang kuning, Mbak Isa. Ya. Mangga. Pun aturaken pedang kuning. Ya. Pedang kuning serius ya. Orang ana manuk liyane yo. Sing apik ana. Ana sa. Apa? Manuk gagak jejermu. Sing ndi kiwa apa teke? Ana. Teno. Oke jelmaan gagak wati. Manuk gagak iki manuk simbole kematian lho nduk. Jangan. Lah yo ayo ora to. Hati-hati, jangan mati. Enggak boleh gitu. Jangan kau mau. Nanti semangat kalau sehat. Iya sehat, Pak. Yena nadian wujud
temong peksi. Podo resike, podo putih. Ya beda. Oh, putihane sikil buka telo. Rawang tetep nggon aku nek mak mbak iki mak abri wangun sikile nek iki lu kok telo koyo asem. Apa? Sing rebab iki ngenapa? Iku kudu asli kok malah gedungklo. Ae Mas, pas tak cedake mau kok bergas kok bareng kudu asli kok dungkluke apa wedi karo bojomu to, Mas? Lah marang nyamang kowe sing ngatuk kok. Lagi menep iki lho Le. Ora deh iki amit-amit aja nganti anak kowe banci ngono. Lah ya banci. Nek ayo ora lagi mbobot iki. Oh. Joko anu ya Mas aja sok nembuai masak ngejangan kowe kabeh. Bojomu kok ngruk nang omah. Ya Allah. Potongane gendut kok mbasi bisa. Aja mesti tresno karo bojo, sayang karo bojo ki ra apa-apa ning iman keluarga tetep kowe. Kok wedi karo wong wedok ya ra kajen diles-iles kowe. Kowe tetep iman keluarga. Wong lanang kudu piye kudu? Iman keluarga kowe tetep tegas. Ning sayang sama istri harus hukumnya. Nek karo Mbak Ayu kon gak iki wedang. Malah wedangku ndi? Mbok ngene dhewe kana. Kowe iki pira? Iya. Mau menang sangar tok menang ke sini. Langsung botol. Kelaru lo. Tegas itu bukan berarti gak sayang sama istri. Tegas itu wujud sayangnya karo bojo. Men diugemi, men imame kuat, insya Allah makmumnya ya kuat. Wong lanang kok diwejang banci. Lah niku ngomong banter omongane gembelo sirahe tok karo sing wedok mbah simbis. Nek jek pacaran kae tunduk sithik ra apa-apa jiko ati wong wedok wis bojo anak dadak. Aku ngajari lho, ngajari apik lho jaga prajane wong lanang lho. Apa kono ki nunut sing wedok ya? Piye lho? Ora ya. Ora, oh ya alhamdulillah. Semangat ya Mas. Ya nak. Nawala meneh dari Raden Ngabehi Marsudiyono SH. Lurah Tambangan Mijen Kota Semarang. Kagem cerita wayang PKS nyuwun lagu bojo anyar. Oh la iki. Pamer bojo mbok namine kok, Mbak. Bojo anyar. Oh bojo anyar. Sing lagune sing piye bojo anyar? Pamer bojo. Aku tak mau jika mau aku di mahu. Pulangkan saja kepada orang tua ini. Ini pujanya lagu kebangsaan. Pujanya lagi lagu nganggo keyboard ini saja. Ayo, pamer pujo ayo. Nek. Ya mungkin diganti pujo luru ya apa-apa. Abang bi. Pamer pujo yo nganggo keyboard. Yo nanti menikah nuwun sewu nek wayangan gue nanti dia minggam lantok ini ki. Mbok menawa Pak Ngabe iki kulino dalange liyane mbok menawa sing nganggo musik-musik kuwi. Jane mboten ngangge anu gamelan nggih sakit lho. Aku apa? Icik-icik. Sakit lho, kula multifungsi ya nganggo icik-icik ya iso. Aja Pak, aku ndek icik-icik gak coba. Icik-icik. Aku iku. Dicoba-coba. Yo, meragake jaman semono yo. Yo. Ding. Kusik. Seneng ae. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta. Ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah.
Tiada mungkin satu ranjang ada tiga nyawa. Oh, ada tiga nyawa. Aku rok mini semini. Roknya tak ini. Rok mini semini ki. Aku dengar mobil, nak arep piro wong bagus ada dicincin ke titik ngono. Pak Om. Pak Om. Zaman dhisik. Nek saiki blas. Lah ora leren. Oh, ala. Wis dibaleni. Sampeyan wis diparingi rejeki lumantar berkesenian ngenten iki rasane. Ala jenengan mlimpekke aku ya. Kok mlimpekke iki lho. Tanggal 24 aku ora dijak nang dinas sosial, aku ngerti. Kabeh ngerti jatale Pak Sono nang ngerti aku mau terima meneng kok. Mejeni dibacine nek desa krene. Iki aja Pak Lurah marga luwe iki metekke tenan, aku ya dilimpekke bener. Haji ana sunan. Wis sing omong sapa ta Pak niku aku nang dinas sosial iki. Pak Untung. Aku kok iso ngerti saka Pak Untung. Pak Untung ngerti aku wis jawab karo Pak Sino njak mimin, mboten sang nggih mimin mawon nek api tok ora apa-apa bancine tuwa ngegedhe-gedhi panggung ngoten niku. Pak Untung lho niku. Nek ketok ya oh ya sa. Aku tak omongke liat WA. Engko ndak marake Suloyo atau pribadi. Meneng panggung kabeh kabeh pamirsa ngerti. Mencantumkan nama seseorang apalagi kuwi kepala ketua kepala dinas sosial provinsi. Nah, ya. Ya Pak Untung tak takoni muni orang ya ono banji jebloske paku jarang. Di streaming lho iki pidana umum kowe. Buktine akeh lho. Apa ora saksine akeh lho matane ora ditelusuri sik ngono masa langsung jeblos paku jarang kok gampang men paku jarang kok. Anu mang telusuri liyen Mas. Amun wis muni. Iki nek Pak Untung mresane. Oh, mimin iki kurang ajar iki. Wis tinggi saiki Pak Untung. Kowe wis kocak. Nek diteliti kowe esuk tepeke nang ndi? Wis digropyo, tuntal tenan truk bubuke nang. Elisa iki kok modar iki tembe. Syukur, Dek. Lah ngono kok. Syukur. Anu Den, anu nggih dinas sosial jeneng-jeneng kula mboten nderekke jenengan ngoten men nggih ra apa-apa. Ya wis mboten sah langsung dianu Pak. Untung lho kula wis dina dituntut kula wis bola-bali ngandani kanca-kanca to. Dinas sosial ini tanggal 24, mula tanggal 20 kowe ndang lunga saka omah. Terus digawake truk kowe tenan yakin. Kok arep semen ya priyo kelaru ngomong kok di ana truk marane omah ya jane piye to kowe? Iya nah. Jelas lah. Ngangkut kowe kuwi kok mangsa. Ya kowe bareng no. Ya ora kok sing ngomong kowe kok. Lah aku njak bolono. Lah sing salah kowe sing ngomong kowe dhewe kok. Ngapunten nggih Pak Sino. Ngapunten lho. Kasihan deh lu. Pak Seno. Kasihan deh lu. Pak Sama. Njaluk ngapura ki yo nyerak ngono kok saka kaduan lho. Nggih Pak Seno nyembang ampunten. Zona ora sembrono. Ingkang wonten dinas sosial kula didhawuhi ning kula kaleresan pun mboten saged dadi mboten mboten amargi panjenengan ngendika mboten remen kalian kula menika mboten. Ning saestu paring pangapura kalian kula kang salaman sik ijab kepripun kersanipun wonten. Kon melato siramu. Pri kok saya berdirisi kaya ngono tapi dirayu carane dirayu. Mas Bagong kuwi aja ucuk-ucuk Mas Seno. Ucuk-ucuk apa? Ha iki julaganku e. Mas Bagong sajake njaluk dimiki lek. Ora sudi mendem aku. Mbok di ngendika mendem ki nek rung ngicipi ampun ngicipi rumiyen ngene ngendika. Banci umur 36. Ngombe ngene banci umur 36 kaya ngombe anggur wayu. Gempon ngeten mawon kanca-kanca yoga nek bojone iki is umur 40 kira-kira nyawang seniku sepet mangi jolke sing 20-an kok loro. Ajaran sesat. Iya, dibajutke Mbak Elisa. Iya Mbak Elisa. Masa minggu sing sati lelek kowe. Kowe ngopo kowe? Aku ngawe mburimu kok. Ye, PD. PD DR. DR banci tuwa. Banci tuwa. Elisa. Nek ndarani ning sati aku. Ora ya, ya ning sati le wedok kan pakung lanang. Pasar tak jak ning sor tebok kono.
apa? Jeneng iki anu jajan ngono, golek jajan sing rada sepi. Anarki saja lek muni suwe. Golek isi podang kune. Pak Lurah pikantuk salam saking Pak Lurah Condong Catur Tunggal. Catur Tunggal. Agus, Pak Agus sih. Nggih Pak Lurah. Nate ndawuh rumiyin sih. Ibu bunga henga tiku. Halah bisa. Oke. Hah? Pareni sing konsentrasi. Hanya ding bisa. Hati tambah. Apa itu kan budak ini nang? Kau sama nang belum nene. Kan dari besok sekolah nih gue nak. Ya, dia cari. Dino. Ya cari lo buke. Nah, sekolah kita telung dino. Ya kenan lo. Telung dino nih. Telung dino, kau nak perubahan. Kowe mari latah matok matangmu. Mangga lanjut iku. Isu awan ning omah wis ora krasa. Thank you.
Ya, hati-hati no. Nah, saiki wis pinter sopan santun saiki ya wis. Ana cek, wis ana perubahan sing signifikan. Nek babakan logat wong wis wiwit lair wis ngono, piye lek rupane. Wis dadi watak ciri mancing. Ora iso wah. Ya mulai alon-alon mulai dididik supaya alus. Iya, pancen bener.